Woi, Mat. Woi, pon maneh men bos nah rumah cewekmu. Kon niku mat enek koncone nyekel HP ae. Apa kasar temen. Jane kon iki lho chattingan mbek sapa ae. Iki lho chattingan karo pacarku. Sopo pacar? Ima. Ima sopo? Kai lo, ima kai lo. Ima. Sik. Koyo Ima iki areke ayu. Resik. Mosok Ima kuwi ta? Ima. Mosok Ima sing ayu kae gelem mbek emat. Imajinasi.